Lur ya. Lur, dino iki aku ameh mangan iki jenenge apa ya kok lali aku. Jenenge ketan. Tape ketan iki lur. Tape ketan iku digawe saka beras ketan. Ya. Iki wis gawene iku nek ingi lur. Berarti wis sedina. Rasane mbok enak mbok ora lur. Ya jel tak bukae tak incipane lur. Sek iku penampakannya kaya ngene iki lur. Warnanya putih lur. Ya, tak incipane sek lur ya. Iki lur, iki aku menjajal tape iki lur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nganggo sendok lur. Iki tape sing wis ingi iki muga-muga ora mambu. Gak lur, gak mambu. Isah itu ana krenyes-krenyese. Berarti tape iki ya, tape beras ketan iki rasane iku legi, ana kecute. Terus mengandung alkohol iki lur. Tapi alkoholnya ini apik, maksudnya itu bisa dipangan, oga haram ya, tapi halal. Kandungan alkoholnya mak sithik lho. Ana sing diwadahi kaya ngene iki lho. Iki ya padha dadi siji, tapi diwadahi kaya plastik ngene iki. Padha lur. Tape iki biasanya digawe nalika ana acara apa iki bancaan wong mati lur. Iki dulurku duwe gawe pendak sepisan, gawe jajan-jajan ya iki termasuk gawe iki barang lur, tape ketan iki. Ono banyune lur, nek plastik ono banyune lho. Rasanya enak lur, kaya itu lur, kaya ngombe bir lur, kaya ngombe bir bintang. Nek dodo rasanya anget lur. Oke lur, sampai jumpa. Sampai bertemu lagi di video selanjutnya. Bye bye.